Depon yo tenen botane siwur tok niku. Aku siwur mawon. Siwur sesiwur tok padha nyebone cekap sesiwur. Nggih damel kopi Bapak. Nggih damel kopi Bapak ketok nggih. Nggih nggih monggo. Nyuwun sewu niki nggih. Pandasi. Waktu pandasi lho. Ah, kulo. Niki toyane kepentingannya nggih masak minum nggih. Nggih. Aja mikirna nyuci-nyuci dhisik, cep banyu bersih, pentingane nggih. Ngombe masak, minum, adus ta wis kapan-kapan nggih kena. Junub bae. Pripun? Junub. Lah ya prei-prei krihin rialatan, rialatan. Aja pada junub-junub dhisik nggih. Rialatan dhisik. Nggih.